Monggo bapak-bapak ingkang badhe mlebetaken tuku tak amal Pak mriki nggih Pak. Nggih, nyilih 2000 cah. Tak lebok. 2000 ya ora ning kono to. Tak tamani lah. Iya, nek 50 ning kono. Ya, merem to. Ya, monggo-monggo 100 di atas 50 monggo boleh memasukkan sendiri. Ya. Eh, lagi lho, Les. Mah. Aja cah. Aja cah, ngono kuwi bukan mendidik yang baik lho ya.